Niki wektune wis rada mepet. Kurang lima menit. Nggih. Yeah. Padahal urang-urang lho. Al cirine pengajian Usmal Ridono lek ora-ora. Lah iki ora ngura-ura. Sing ora-ura ganti mantune wae. Wes do protes kabeh. Nggih. protes kabeh kali kula. Protese kok ora dulemi. Rata-rata kui wong nek oleh uleman nek wongen kula niku sedih. Oh. kondangang meneh ulemang meneh ngantenan ngantenan ping pisan kok muni meneh ana supitang supitang meneh entek nek supitang meneh sak sedih ha kok tengen kula kok ora kaya undangan Mas Donesu iki piye to iki kaya mau ibu sapa kaya Donesu pripun jare kiai nek kiai nek kiai mau ah ge mutakin bareng ya kene bak pripun to kok ngene ya rapopo kulo ngundang 600 sing teko 6000 anek niki muslimat meglang kota mangkat kabeh ya tambah 8000 nggih nggih mawon nggih pun andirin walhadirat jamaah pengajian ingkang minul ya winates sing wekdal lo nek niki mboten mergo kula entek oh nek bahane isih cerita rak cerita mantune

niki jam siji, ora tak temoni wong men ngasu doang to sak supir-supire jam pitu pun bar sarapan pamit bah ajeng terasan anu nyun ngampunten bu ibu kula kok ngrepotin nggih oh mboten ngrepotin wong niki sak niki omahe sampean niki. Oh, nge. Nge. iki oh nggih nggih iki sampean nek wingine dudu nek saiki wis omahe sampean iki mungkin rumah maswitra, mungkin, oh, mungkin, mungkin, mungkin. Berarti kalau kalian tuh mungkin, oh jom ini ngerepotin. Ya pun, bon, minggu malam, setu wingi niku ku, mendalung ini ngawas <tuh> wonton yang daerah parang tritis. Cidok, kondol minggu ini mungkin, mungkin ini pun lagi menggelang Ya, ya, ya. Minta kaya lagu-lagu e ini? Eh, besok, madangan, sarapan, apa amit lagi aja ngawas tengah-tengah pekalongan kono hati hati dijaga kesehatan nih so nek sambian biasa nih ngaji nih dua hari sini pirang jam to mbak biasa nih kali jam bah ngisuk longi wis bocu ya kar tengah jam bay Misa ake bojomu, ngono, ongke ngke bangke, ongke pun masake terus kok, ngono ya Ah. wah masa Allah ngke, niki, niki kata si pun, mangke wingin wingin dalu ngke, ngono, malem Selasa, malam Selasa nginep nang ngin kula malih niki ya kono hotel niku. Besok cabut. Wis cek. <laughs> wis ngoten niku anggar mlebu um, metu ngene. Ah wis sementara waktu ngono kuwe, tapi sesuk kudu nang Temanggung. Nggih, bah siap kula nderekke Gusti Ajeng teng Papua tak nderekke maneh teng Temanggung nih, Malah remen lha kok adem blas ngene Temanggung nek kali Cilacap adem Temanggung nggih. Ita kon nganu lagi mbako <gif> Bapak Ibu. Terima kasih doa lewat media sosial kangge <gif> anak kula kekalih moga-moga ijabah dening Allah Subhanahu taala.